Sikra kang kala tumingal Acampa samya medali Ler tatet wileting kata Kayang kong manguncang niti kencang sangat micil wati ngetali Drasta Surawi Laka Mbegegek meh sadulita sampean sida ajeng tindak teng Alengka iya piye penemune Kyai Semar mungguh lekasku iki nggih nek sampean tetep badhe makili ingkang putra Sinuwun Danapati reh ning niki mboten tuwuh saking kersane ingkang sinuwun ning niki saka karep sampeyan. Ya Kiai pancen mengkono, manut pangrasane Kiai Semar piye? Nggih. Kula mung ngajeng elek-elek kalih sampeyan. Ya piye? Sampeyan eling kalih lagu dolanan sing sok ditembangke bocah-bocah nika. Iya Semar piye? Sing mawa Purwakanthi surasaning dolanan dayoe teka gelarna klasa klasane bedah tambalen jadah jadahe mambu pakakno asu asune mati guangen kali sak piturutipun tasih kemutan eling Kiai nggih. Nek sampean kelingan lagu dolanan niku dadi pesemoning menungsa sing sok lali dateng jejere. Iya Kiai. Jejere nemoni dayoh ning bareng weruh jadah mambu lali menyang dayohe sing dipikir jadah mambu. Bareng ana asu jadahe lali sing dipikir asune.
Ngoten sak teruse. Iya Kiai. Niku dadi pesemon menungso gesang sing suwung tanpa tekad menika mboten badhe sumerep dhateng jejeripun. Anggenipun gesang wonten ing ngalam padang niki mboten ngerti dhateng ingkang dipun lampahi. Ngono Kiai. Mula niki panjenengan sing saged pados dhateng jejering urip panjenengan piyambak. Mboten wonten dalan malih srananipun namung tekad. Ngeten. Pancen tekadku wis golong aku kepengin ngrabekake anakku lanang. Lah nggih niku. Tekad niku wau saklajengipun dipun tujokaken dhateng gegayuhan jengandika. Margi menapa? Ingkang nami tekad niku dadi poking karep. Niki mang ganduli sing kenceng. Niki mang gondeli sing kenceng. Ampun nganti mengke sampean klentak-klentu. Ngemutana nek jengandika penemban niku minangka dutaning ratu, najan niku anak sampean. Nyata laruta saking yudha sang guru kula. Yen tanhang utusa sang Sri. Oh. Yen mangkono ayo kowe lan anakmu kabeh tak kanthi manyeng marang praja Ngalengka Diraja bisa nyembuh kasembadan apa kang dadi gegayuhanku nggonku bakal ngrabekake putra nggih ning eling-eling sampeyan jejering wong tuwa surasaning tembung kula kala wau mangenget-enget mang bundeli sing kenceng. Ya Kiai Semar aja adoh-adoh lawan tindakku. Oh Pandhita karya wangsit pinca kompang caping tawang mungal sak tebok ambaning dodo
Sekti Mandra guna jayeng palagan pilih tanding boboting yudha. Menika tawarane Senopati agul-agul ngalengka diraja. Amasta Raden Harya Jambu Mangli. Jambu Mangli wastane. Raseksa ngaluhur netra mencorong pindha mripating singa kluwen. Grana mungal nyantik palwawaja rangah lir parang curi. Rikma gimbal gembel modal madul kegelung keling. Wuluning asta pindha tarulata ingkang tuhimbang ing arga dasar sembada. Sumbut kelawan dedapurane. Nalika mangkono wis ngaglah mungging blabar kawat janget cinencang ajanging sayembara perang. Bosamapta Raden Harya Jambu Mangli. Kawis tinggal dampyak-dampyak. Lampahing Raja Nerpati sewu negara ingkang samya mupa sayembarane Raden Harya Jambu Mangli. Sarta palwan uting ranu Dedek nyaga ngaluhur kasar gagah warnanipun Kanjeng Sri Narapati Raja kang ngabol ratu kuntap kota maning katong ladala piye ora pati nduga mono jebul semono deteke Harya Jambu Mangli. Yo layak to layak wani ngedekake sayembara perang. Katon kenceng otote